Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, irobbil alamin. Wa bi nasta'inu ala murtadawati wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Marasudi mardawa budaya. Karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa jawi. Katurut dumateng para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang sadaya kula bekten saha pinabekten. Katurut dumateng Bapak Haji Suroto pinangka wakil Bupati Kabupaten Sragen ingkang dinurmatan sekalian Ibu. Katurut dumateng para rawuh kakung saputri ingkang sadaya kula hormati. Sasampun panjenengan sedaya lan kula matur kawulengan semoga sesarengan munjaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit kanthi pilasa kanugrahan kawulengan ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged mangkempal panunggal ngaji wonten Pendapi Agung Wakil Bupati Kabupaten Sragen kanthi manggih Rahayu wilujeng sinten ing sapunika. Alhamdulillah. Shalawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pun tenggal dengan sahabat bijak wonten ing ya amin ya rabbal para rawuh kakung saputri ingkang saking hormati. Keparenga wonten mriki kula jejering pambina badhe ngaturaken inggih tata cara pakempalan wonten ing pendopo wakil bupati mriki kanthi hasisati mulyaning bebrayan. Kabupaten Samudra boten kados nambari kang boten mati. Hardina kari kaunastan ikha
tamatan hoyong ing Lagi minggu wonten ing tlatah Kabupaten Sragen Bumi Sukawati kinarya pantes pambukaning cinarita ing dalu punika dasar ladan Bumi Sukawati katingal gemari pala jinawi tata tentrem kurang rejo Mongga wonten ing kalodhangan dalu punika inggih wonten ing malam Jumat Pon Sukra Jara mapan wonten ing Pendopo Agung Wakil Bupati Kabupaten Sragen Paguyuban Pinastika wonten pakempalan ugi unggul donga Mengapa mekaten tata acara lan upacara pakempalan ing dalu punika. Mengapa tata acara ingkang sepisan pambuka kalajengaken. Beksan pandonga sinawung ketawang Ibu Pertiwi. Sinten kaya piniji beksa hanenggih Eyang subur saking sanggar seni subur budaya saking laladan Tangkil Kabupaten Sragen kalajengaken ugi beksan pandonga sinawung Kidung Reksa Bumi kasaliran hanenggih ugi Eyang subur kalajengaken pandonga samangke pun pangarasane hanenggih bapa dewi menggah tata cara salajengipun hanenggih paring pamantikan saking Bapa Haji Surata kalajengaken manem Bromo sawetawis ugi pungkasaning pakempalan ing dalu dhumateng para rawuh kapungsa putri ingkang satunggu kula hormati mekaten tata cara lan upacara pahargyan ing dalu punika ampun bilih samangke boten wonten ing wawanipun dhumateng para rawuh sedanipun kasuwun kanthi margi kantun penggalih Sultan Sanju durung pangestu mugi-mugi Purwa Madyawasana pahargyan pakempalan ing dalu punika kalis ing beda nuwun nuwun
nglajengaken beksan pandonga katurut dhumateng Eyang Subur saking Sanggar Seni Subur Budaya saking Laladan Tangkil Kabupaten Sragen kasuwun samapta gati sawe gondiri kinen hangaturaken beksan pandonga lampahing Eyang Subur katon tansah sungkem pring Ibu Pertiwi gegodhongan datan obah samirana datan lumampah ingkang ana amung lamat sestarane ketawang Ibu Pertiwi saking kanca-kanca pinastika Kabupaten Sragen Ibu Pertiwi pinangka pepeling marang manungsa ing bumi Nuswantara dimen tansah eling marang bumi Pertiwi kang wis kawentar ing madya padha yen bumi Nuswantara katon ijo royo-royo tenan maneh maring palo jinawi bumine ora mokal samumbarang kang tinandur mesti dadi apa to tangga para tani katon biyung rumput garap saweh nandur polo jalan paring para dagang rumah jangan ngadang cekaping desang sami konco datan pelakulan padang datan kemangsa mula ora mokal para warga datan ana ingkang nandhangi ing sadaya papan katon tebing paramangka Durjana den Brasta teman kalis tindak diresmi ana ing nunggu pelare kahanan ing wektu punika ana saperanganing manungsa kang lingsir saking kautaman satemah Hanjalari bebendu kang tumandung ing bumi Nuswantara kayata tekane warih kang tumiba saka Dirgantara karana saking kathahing toya satemah Hanjalari banjir bandhang lan bebendu ladu hantraju ing papan panggonane para manungsa kabeh iku
mandheg ana ing bumi. Amarga datang ana wiwitan kang dadi bebetenging toya. Mula ora mung kawaring punika Hamtraju papan panggonane Brahmana lan uga papan panggonane para manungsa. Satemah Hanjalari bentuk kang tunggale bisa dadi tunaning bebrayan. Mila saking menika monggo panjenengan sedaya lan kula tansah hanjagi bumi pertiwi sengko dumrenggut genya tinandur aja kepati-pati nebang winasak kepenake dhewe kanthi lelandasan saking panguwasa. Sangga sedaya sami ndedonga mugi-mugi bumi Nuswantara tansah jayeng bawana kalis ing prabeda kanthi asesanti Jaya Wijayanti Durga Mendak Memala Sirna Hayu Rahayu kanthi Beksan Panduna sinau kenal ibu pertiwi pun pangarsani inggih eyang subur saking sanggar seni subur budaya saking Laladan Tangkil Kabupaten Sragen sampun kurma samangke kalajengaken harenggih Kidung Reksa Haranging satrenipun Kidung Reksa Bumi katuraken keparma kula badhe hamaturaken harenggih menapa pun wastani Kidung Reksa mamut rasa kamanungsan menika Jawa
ipun niki kirang langkungipun pekaten ilang rasa kamanungsan murang tata tamah lan durjana ora sopan srakah lan jahat wanawasa jambu gundul alas-alas ditebangi utawa digundul sujanmotan bisa pinilaya manungsa ora bisa dipercaya giri geni mawinga-winga gunung-gunung padha nesu kuwanda awet mawet cecer mayit pating biasa reksa bumi ajek asri jaga alam utawa bawana tetep dipeni mendo among karsa sagotra kaya dene jaga keluargane raneh amlas asih tumrap marta ra ana welas asih marang sesamaning manungsa watek nalendra kang enut abilasa sifat panguwasa sing nuruti hawa nafsu mengkara yuang widi jagat mata wani marang Gusti kang murbek dumadi jana loka datan bodho ladu karma alam ora imbang lumpur utawa ladu banyu walesane menika basa wantah saking kidung reksa bumi kirang langkungipun mekaten surasa utawa arti saka kidung reksa bumi yaiku jaga bumi dimen tetep asri lan dipeni manunggaling manungsa lan alam manunggal antarane manungsa lan alam yaiku manungsa tanpa alam ora bakal urip semono uga alam tanpa manungsa ora ndayani apa-apa mula kudu padha jaga dimen bisa migunani ing sasana ngelingke marang sakabeh kanggo ngelingke marang kabeh manungsa ben padha jaga bumi alam nuswantara lan uga tansah eling marang hukum karma yaiku sapa kang nandur ala tibane bakal cilaka kanyatan kang gumelar ing wektu iki yaiku ewa dene ana bebendu kang nemahi ayo padha sengkut gumrenggut bangun lan jaga bumi iki kanthi sengkut anggenya nandur wit-witan dimen katon asri lan edi peni sejatine kidung iki kanggo ngelingke marang kabeh manungsa dimen padha jaga bumi alam sak isine karben ing tembe gurine ora gampang kena ing bebendu kang tundone bakal nuwuhake kacilakan lan kapitunan marang manungsa kuwi dhewe lan uga kaluwargane kaya apa surasane kidung reksa bumi monggo sami-sami panjenengan sedaya lan kula midhangetaken saha hampir sami nuwun nuwun katur dhumateng Eyang Suda kasuwun samapta ingkang kinanhang ngaturaken haringgih beksan pandonga sinawung kidung reksa bumi saking kanca-kanca paguyuban
Mekaten kidung reksa bumi sampun katuraken. Monggah tata cara salajengipun hanggih pandonga pengetan weton malam Jumat Pon. Pandonga pun pangarsani hanggih Bapa Doni semonggo wekdal sampeyan laturaken sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, kesempatan pada malam hari ini yang dikawal Bapak Haji Suroto Jumat Pon. Kita berdoa menurut Gusti Allah sampun Bapak Haji Suroto beserta keluarga disukani kesehatan jasmani maupun rohani, disukani keselamatan dunia dan akhirat, disukani umur panjang yang bermanfaat, dan betul-betul kagem pinastika selalu kompak dan juga sehat selalu. Jik wiwiti donga kapitadosan piyambak-piyambak yang tadhak pun Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Anta ju'afi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbal hamdu kama yanbaghi li wajhika wa ismi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana firlana wali walidina wal jamil muslimin muslimat mu'minin minat wa anjamin wa awat innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa syiyamana wa ruk'ana wa syujana wa fudana wa tarana wa ta'azziyana wa ta'bidana wa tamsirana wa ya rahman ya rahim. Allahumma sholamatan fidin
wa afiatan fil jasadi wa afiatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa rahmatan qabla maut wa barakatan ba'da maut. Allahumma awin fil sakaratil maut wa jataka minan nar wa fa'indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken nggih Mas surauan sak lancar penting sih. Kurang lainnya. katurun dumateng para kakung saputri ingkang sadaya hormati. Sadèrèngipun tata cara kalajengaken semoga dumateng kanca-kanca pagelaran pinastika kasuwun hangaturaken langgam sawetawis. Monggo langgam sawetawis senampi nanggo tata cara salajengipun. Rasa mboten ketahuan ngrasake oh iki anane iki nek sing ngerti sale bedake iki zaman noman kula kan kadang anake Mas Dadang itu kan kadang bakul di kambing gini jadi nonton dulu ya jangan-jangan sisi wau bukan padu pas ngeri ini pun pas dari gerakan mantap. Awak ditalu, punya garangan tentu bapaknya.
sinambi hangaras kosa Rahayu saking Pinastika Kabupaten Sragen. Talaga kadung langit mambang tas bulan upamane
Kok pemusik lepasan iki kok. Pak Guru karo Pak Joko ambil sendiri. Nggih. Saya mau kena ambil sendiri. Barang-barangnya. Dari depan lah lepas parahnya.